Sasampuning ngamuji nyawang widi utawi kisawiji kita kang ngumpulaken saking kaluhuranipun kakak kasih Abdul Qadir Jailan ingkang bangsa kang ali amun ngabakti marang nyawang sukma lan kaluhuran saking para wali mangsane jaman kita pira-pira saking para wali kang agung rekesa daya manfaate kabeh kalawan ingkang sampun kinaredan delia wede saking wali Allah duking jamaniku mangkana isun amindah saking kita perasatul mapahir karena amri carita ning Said Abdul Qadir Jailan kalawan nyatakaken maning kamulyanan dalam jamaniku saking para wali kalawan pira-pira jero kitab iku carita ingkang mangpat kang nyegah saking lakutan yakti lan anyegadon silang lan amirohi kagen maring beji lan anurubakan maring doat maka tutup saking caritane iku Abdul Qadir Jailan nanggekan nyurupe putra soli lu aku nulika putra dari Musa punika kacewe dari hatamus ika andaku seneng kasih dari wasabi Abdullah abi Abdullah
kapan kasulu dening ya kasiwit dening wasta Muhammad kasulu dening Daud ingkang wasta Daud kaputra dening Musa Musa iku kaputra dening Abdullah malika putra dening Musa dunika rekem mapan dunika kasuru dening Abdullah Mahdi Abdullah Mahdi gunang kekan dulu dening Hasan iku kaputra dening wadasan malih Hasan iku kaputra dening Sayyidi Baginda Sayyidina Ali Pangkaputra dening Abi Thalib mangke radhiyallahu anhu utawi purwaning kinopit sinebut ing carita ing nalikanipun Si Abdul Qadir jangan dukung pending baripun saking bibi saengga perakai wapan maka ngucap sawiji musoli ingkang kakasih abang pada putra ning soleh iku kasulu dari masa cabe jelanika abul padolanya ditakakkan itu ingkang ilmu lantang warna lantang sifat satune seabul kode jelas Jinarita kakangkang siwit Semuidin Abdul Qadir Jalan Purusin dan kata Abdul Jakang Sepulayan Abdul Ghaffar Gakali ketika Abdul Jabbar lawan kapil catur ingkang kakasisa kang kaping lima ingkang wata Ibrahim kanenam namamu aman Mangkana muidin Abul Qadir
Katalai wasane kaputra Muhammad wasane wasane kakulu wanita munalunga kajame hanya minta itu datang walu Ing putra Abdul mantap suci kalawan Syekh Abdul Qadir Jaelan Andra Peni sadaya kang taruna jujulukne Syekh Abdullah mangkana malaikat ingkang putra winasanan sampun Abdul siapa makun dari nangkang impu Si Abdul Qadir agak kasih Fatimah Dewi Fatimah kaputra satu wakobai Gambal sedado sirai barase lan ado edela kui kamaru lan pada dene kaloma ingkang agung kalawan kalendenda maka namane Muhyiddin Abdul Qadir dulebe pipin darungan agak kasih Aisyah putra ning Syekh Abdullah maka cinarita kakak lagi narikan ning mangsaning katelu bangka ing desa jalan sangat dendeng katerang kapai ning jauh mangkana kaum samudaya sabiana daun dan kabeh ing awete nanging tak tinadakan maka sakadong komit kejadan ingwes mani Aisyah kami andolan kami makan sekumpulan jalan ibadah jalan nana buengin nana zapun nana buengin sama kebuka pangeran hamba hingga lo ya asih kaulan hapu ing siti maka tuan siratan toyari saksana tetalangke tinadakan ing jawa darestan pindah kaya upamaning tirta saking junun tambang kana wong pamlintang suka maraya si grawang sur mantuking wes maneh Sami amoya samarga bangga kutub arepe somadani Allah Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jalani bibarakati wa rahmatil Fatiha Abdul Qadir Jalani al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
parkiran ing dangun aku guru ngaji Quran malah dados HP Syahambul Qadir jaelan pagat datang kenging supe lan guguru ngahas kitab pekih paling ulama apil wapa wastanipun mokelkan duetan ayam Mokel pulih kekasih dening sehat sawale maning guru sami saingwaro putra kang bangsa sabunging hadis Nabi kang sinalih sabunging ulama sing abugori puastane kawan saking Muhammad anak Hasan Bakilan lawan malih saking Abu Ghanaim nonggeh kang wasta lawan saking ngobse kaputra jane Ahmad Kayu iku bangsane dia punika iku bangsane mewasingnya karena dia motor serta serap mewalau karunan kita ilmu mantik lan manik badhe lawan ilmu dene wastane gurune Ki Syekh Zakaria Yahya putrane ngali ingkang bangsa Tabrizi dinuhun manggih lumapat sahabat mari udah kalawan Syahambul Qadir jalan angalapir kapunika saking astane gune ingkang kakasih mangkodi Abu Said Mubarak Mahzumi lan Syahambul Qadir jalan ya Rabbana Engkau
Nanggung saking sasaman deng rewange ngaji kabeh malah sagunging ulama kang sami kinoradan sedaya pan sami kantong panguningan nekan dapat mangkana wong alim-alim kang lugu ing praja bagat sedaya bicara kabeh miwah kang para ulama angulari kang prayoga minangka gagantenipun gun mesampun paratisto Karena ingkang peryogi minangka kagentenan mangkana Syabul Qadir jaelan bos kinun anggen tenana ing salonggohe gurune anglinggihi madrasah maka sagunging sudagar kang sugi-sugi samya asung arta minangka perbeya Pemberian rezeki pada saatku Kinarya pamurukane wamake maka utari sampurna wamade katoni madrasah bergaya Syabul Qadir amuruking wangsa praja waktu punika nengke hijrah nabi wininca pancatus kalidasa stawarsa langkungipun maka kang umuring eta Abdul Qadir nalika kalane gada jogenten imam Rafi kaya Syabul Qadir masai ku ingkang umur
ulama lan para sholih sarta dadi